bojone menjenengan kok ama. Aja mbok tatangna tenan diajeng kok nek mlekros. Diajeng. Alfa Mas. Diajeng. Alfa. Alah anjing. Jin nika sak betawis tunggal lagun. Pripun bebep? Bebep. Tuwean yo ben nak sampluk sisan nggo. Sampluk kendang. Lah iya aja dengarane aku mbiyen yo pernah nom le dapurmu. Ono rong ya sing gak ngene jaman modern itu dile paling gak ipah. Bebep. Nek dhisik Pak karo Bu. Terus sing wedoke ta ning kagung bebep. Botok landingnya sudah mateng, ya dah. Orang kok ngjur kentaki, orang. Kamu tanya bebe, kok mame melanding? Lu apa salah? Itu kan cuma bahasa. Sebenarnya kita mau beri apa enak, ya dah. Gak usah terlalu dangan-dangan nih ketanggung yang locok. Kates biasanya pun Pak Mulyadi. Si. Suwanu dalme Pak Mul yo kakak. Ge, busri rezeki. Wah, jangan kita mune, wush luar biasa. Genah hati. Bati. Bati putrane siji dadi loro. Oh. Kuwi kok ya dadi pirang-pirang. Heeh, nun sewu iki penaturaken langgam remiyen nggih. Langgam dadi ati menapa langgam sekyo tuhu. Dadi ati kewala. Iya, dadi ati kasih bawa. Pakmu. Heh. Panjenengane kang dongake manten. Oh iya. Iki sane sip iki. Jenenge apa Mas iki, Mas? Nen. JSS. Saking pundi? Heh. Ngelar. Oh, cik, ngelar. Sip. Oh, tak tukune, ndaloke pira? Ya. Sing nyandeli entrane papa cili-cili. Lho, kuwi ketok ora aku. Gegarane wong akrami. Bos. Piye? Lambere iso ngene. Lho ya jenenge wong kabeh mau ya soal lambeku iso ngene. Soal lombo ki lambe-lambeku dhewe wong wedok ki rasa iri. Nek iri tek mambange dhewe. Ngono. Ah wong kok kamban tak jahe to. Dudu bondo dudu rupa. Intil-intil kuwi nek wedok. Lanang. Bu. Hamong hati pawit tane. Tan kantun kunjuk kinurmatan rombongan pinanganten kakung saking Pracimantara. Aduh Wonogiri Pontotetan. Solo niki ngeten iki, Bu. Cedake keluarga besar Son Kendedes. Oh iya. Nyan yo tepang. Kuwi yo daleme Pak SBY. Ono cerak ngono. Aku yo gak luput pisan bener. Bener. Kena pisan ayen gampang luwe gampang. Tak bundul. Udah luru. Nek kalih kula kacek 3 tahun. Kula 59. Nggih. Niki wau kula dirasani. Wah, Agus kentus wedoke kok ayu men. Eh, Pakde. Pakde. Eh, sampluk sisan niku. Tapi ya toh. Kok Pakde, Pakde iki internet ning omah. Oh, nek ning kene. Om. Jadi biar membuat darah seorang suami, seorang laki-laki biar umur panjang. Om. Kenapa? Om Polin.
lho ya. Ya. Kula suwi mboten mbok gandhen lho nggih. Dalem kula etan mriku. Naming ngrinjani mriku. Nggih. Non. Apane? Batuke, ndak muni ngono. Oh, kere. Mas. Nek ketok sampean kok rada iso srek, silahkan. Saya cemburu juga enggak, Mas. Anggaplah ini kota amal, Mas. I love you lho. Ora patreken Mas Ragen ini bangsa ngene iki kulit-kulit iki dong linting-linting. Beb, aku I love you lho, Beb. I love you. Mas, kawin. Suye. Nun. Wapuk lambemu engko. Aja porno. Kabeh manten kuwi sak turunge dijabne kan yo ana mas kawine to kan. Ana seperangkat alat salat mulai ayo gek wudu salat. Wah, kowe arep wudu ta? Mumpung ana padasan kan ndak kene. Padasan nang nyempluk. Yen angel. Angel. Jebule level sing iki gerangan ta. Oke. Selamat jalan ya, Pak Wiji. Wah. Dan kena di numbas arta. Penyanyi daerah Bluro nggih kuwi bar-babaran seminggu nggih wis nyanyi ngangkat dadi keduren terus kok perucut metuneh metuneh anake dadi seminggu loro eling-eling elok mah kuwi lak nang kono nek kene gak ya yuk tak masukin ya mas ya yeah. Musike enak piye urung muni urung ta
sok muni alergi karo golek uceng-uceng. Aku gak goleki. Loh, wajibe wong wadon ki bekti karo kakung. Oh iya. Aku kok yo ngejani panjenengan. Aja mbok tatakne tenan diajak kok nek mlekros. Kok mlekros? Lah ngapa ndepe ning kulon praga mbok ngono-ngono. Teko ngomah gosong kok kaya. Gak apa-apa pisan. Pisan ke ya nun sewu niki namung guyon kok. Nek kula kalian suwiyen ora level kangge Agus Kentus Ragen ketuwean. Ketuwean. Terus karepmu sing kepiye? Lho, Cah Ragen iki paling murah iki kincil-kincil. Ya. Cah Ragen. Ya, Cah Ragen kok ndek. Ragen iki srek sak nggen-nggen. Wo. Bandaran. Lah jos kandhane. Jos. Ngapunten kadang besan saking Pacitan, ampun ditiru nggih. Nggih. Oh, halo. Diajeng. Halo amin, Pak. Oh, diajeng. Alfa, Mas. Diajeng. Alfa. Lah, anjing aja. Bareng tak alam kene apa, Mas? Oh, Mas. Gas. Lah wong mau jane mah ra aku. Hah, ndaro diajeng. Lah iya diajeng. Oh, kleru. Diajeng. Donya lan jagat ora ono marito kajaba siramu endah dipeni. Sing iso nentremake pikirku diajeng. Pret. Diajeng suye, I love you, Bob. I can't stop loving you. Aku gak sendenan. Oh diajeng, aku masih ngerti karepmu. Piye? Kan jalan disampir yang ngebuk tau. Wah, saya jago son. Gelem piye? Alah, teko muter rak lakon le. Aku ngini-ngini meguyon tenak tok. Kayak ngono. Nek lha iki nek tak ngene iki lha iso muni eplek-eplek. Nek wong wedok ora iso muni, munine mung terakhir. Piye? Pluk. Mentoke ta mlaku terus lirik. Persis kuwi, Mbak. Halo, Le. Halo, anak Kim D. Kim cil gede. Ngapa cemburu weh? Ini gulung karo udah. Oh, nyun pangapunten Mas. Kekeliruan kekelepan milik manusia, kesempurnaan milik Allah. Nggih. Matur nuwun ya Mas ya. Wah, bleh bali udut ratuku e. Jatah. Yo diangkat.
dulu dong sayang. Aku tak tahu. Besok kita di Jakarta. Ngapain sayang? Mau beliin sama. Beli apa? Diajeng. Orok. Saya beliin rumah. Beli rumah. Iya. Bener ya pak? Di daerah Kalijodo. Oh Kalijodo. Iya. Wih nggak napa toh? Eh? Oh hotel loh. Bukan hotel. Apa apa pak? Gue hotel emplek emplek. Allah mama jangan marah. Mas, kenapa? Menyalak terus naku dong. Iya iya. Aku kan randu ali-ali, ya. Mundur sing ngene iki. Heeh. Ali-ali akeh ngene iki ya, Mas. Terus? Ning matane gak ngene iki. Lah piye? Ganti matamu. Matamu dhewe kono no. Oh, are cinta, Mas. Ah cinta ya cinta, tapi masa seorang laki-laki di mata-mata no. Eh? Aku kok pipis nang. Jangan. Saru. Nah, terus? Ya ndang delok. Angkat ya. Nyun sewu nami guyon. Saking Wonogiri nggih, Pakde. Ya saking Karang Pandan. Oh, Karang Pandan. Karang Mangu. Nggih. Iki kadang besan nggih. Oh, sana. Nggih, saking keluarga Karang Pandan, saking keluarga Keragilan. Iya iya. Tak masukin deh kok. Oke, nen saya u. Mas. Gendong. Aku capek mas. Ya, apapun yang terjadi, namanya istri. Aku juga seorang laki-laki biarpun jelek, aku tetap setia. Diajeng mau gendong. Dan kene. Iya. Tadi sampah organik. Oh, wae ngono. Lho, nyisih ndak anu. Menake se. Oh, ayak ibu-ibu mau nyawan. Oh, ngono. Dadi gen gak keseksa imane. Anu kalingan zaman biyen aku ki sunat dek kulit gendelen. Cengkal ngene. Oh. Lah semasa aku ki mbok jaman biyen iki wong aku anake ora duwe to. Ora leser, Mas. Ben adem aku turu ning isor gedang kan adem. Keturon. Walah. Walah salunge nglengkap enek pitik lewat ditutul di kira lemper. Ning ngene kok no. Saiki karo biyen ki beda. Beda. Bedane pripun? Nek sunat saiki paling rak itu ning laser. Mantri. Dugem. Aku biyen ngirit. Pripun? Sunate jenengan? Heeh, lha aku anake ora duwe le. Sunate endi? Aku biyen cukup nang kali. Terus? Kok iso nang kali? Tak gecek. Gecek lu watu. Walah. Ora masalah waton moncek ngono wae. Wong Londo kok ora sunat yo manak kok. Ana mesti ali ya bentuke. Hah? Ali ya mesti. Barang wong aku yo gak roh kowe kok. Yo nanti angkat yo. Dik suwi. Dalem Mas. Bapakmu jualan bakso ya? Loh, kok tahu? Hatiku rasanya menggelinding situ, Dik. Ya, prek gombal. Rayuan gombal. Dik, awake dhewe kan wis pacaran. Mbak sesuk ning anu ya, ning apotek. Ngapotek apa, Mas? Tuku formalin. Tinggu apa, Mas? Awetkan cinta kita, Dik. Alah, prek kok boleh meteng minggat. Eh, kok meteng minggat lho, Dik? Apa?
Bapakmu jualan sepeda motor ya? Kok tahu? Yo tak genjot. Kok kasar men ki lho. Aku suwen celak padang kok. Seorang wanita ki ngoseng lemah lembut. Aku tuh dirayu. Alah lemah lembut kok apa akhir yo ngak. Dek sesuk tindak ning Solo ya. Tumbas apa, Mas? Tuku mori. Tinggu apa? Tinggu. Mumuntel kae. Oh, neng wong tua, niku anak kula lho. Apa njenengan ngiring napa? Apa tuku mori nggih bungkus wong kuwi ngono Kang. Ora, ora. Ya ya innallaha ma'aso sabirin. Orang sabar kekasih Allah, sapa kang elek-elek muga sehat walafiat, rezeki mulancar halal barokah. Amin. Amin. Jenengan ki ora krungu. Awak dhewe tuku. Dapurmu mung SMA kok gembliling dasmu. Seto, ora usah emosi. Tuku gori sapa sing kandha tuku mori? Apa? Tuku gori mas ya, Pak Mui lho le. Napa? SD. SD kok sombong. Ah sombong lu ketimbang mung SMA. Loh, ya luwih dhuwur SMA. Ah, SDMu rendah. Loh kok iso? Tingkatane dhuwur SMA. SMA pirang tahun? 3 tahun. Nek SD? 6 tahun. Oke, ndi le pacul lambemu iku. Kan taune. Ayo. Kan nek aja ono SD ning pinter gambar. Matematika ranking mulai kelas 4 atau kelas 6 ranking 1. Contone. Contone. Piye? Tikusnya sikile piro? 4. Tikus sikile 4. Telung tikus 12. Rong tikus 8. Salah. Salah. Rong tikus iki gak metu sikile, wong rong kok le, rong. Ngerong kok kene lho. Oh, iki kodok. Kuwi rong. Omah tikus. Apa enekmu kok dalam tikus ngono, Dan? Lambemu. Ya ya ya. Lah iki daleme Pak Mul iki jaman mono aku arsitek melu gambar. Oh, arsitek iki jenengan. Lho, aku iki jajan tak gambar kok, Le. Misale mlebu rumah makan obo ayam bakar. Ayam bakar gambar pitik, bread ngisore dipola sabang ayam bakar. Terus pengen ngombe kopi. Gambar gelas diusek-usek ireng kopi. Terus misale pengen ngombe susu. Nah iki. Iki piye? Rasah digambar. Carane? Celuk layane. Dek, aku tuku ngene iki. Sing ngene iki ya apa ora? Ora apa? Oh, pelayane. Ora apa? Ngene iki apa? Ayo. Mbah, gurih. Kok ngene iki? Pripun mbah sajake napa nggih nafsu mboten ngeten iki. Mboten to. Ah, jenengan wis poweloke. Cik, sing waras ngalah. Waras ngalah berarti aku wong edan. Lho, sapa sing ngendika? Ha cek lanang aku sing waras ngalah berarti aku edan. Lho, kenapa nek aku edan suwi tak celuk kok ya gelem rene. Berarti suwi ya edan. Lho, ora mung aku dhewe. Sapa sing nabuh ki ya edan. Kok iso? Kenek apa wong edan kok digameli? Lho. Ora mung aku dhewe. Sapa ne? Pak Mulyadi. Pak Mulyadi piye? Ya ini bijaksana. Ngerti wong edan kok dibayari lho ngono. Oh tak kira Pak Mulyadi. Ora nek kleru le, tak eling-eling. Yo terus. Sabar, panjenengane emut wong di penyakit gula, hati-hati. Lambemu ngono malah gejlok balik 38 kok. Gulane mudhun. Kader kebatan.